Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Salam. Sugeng dalu Bapak Ibu tamu undangan para kadang ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Mugi kawilujengan katentreman saha barokah saking Gusti ingkang Maha Agung lan tansah rinasuk wonten ing jiwa raga kula lan panjenengan sedaya. Wonten ing mriki kula minangka jejering pambiyawara badhe nuntun lampahing tata cara pagelaran Ringgit Watucal kanthi dalang Ki Kobar Sutriswanto ingkang mendhet irah-irahan Antasena Krama. Tata cara ing dalu menika dipun adani minangka raos syukur dumateng Gusti ingkang Maha Mirah awit dhaup suci antawisipun Mbak Rinasih kaliyan Mas Eri Lestiono. Mugi-mugi brayat enggal menika saged dados kawula ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Para kadang Bapak Ibu lan tamu undangan sedanipun. Supados wekdal boten mubazir nuli badhe kula waosaken reruncinipun adicara ingkang badhe lumampah. Ingkang kaping setunggal inggih menika purwaka utawi pambuka. Ingkang kaping kalih inggih menika atur pangandikan saking Bapak Kepala Dusun. Ingkang kaping tiga inggih menika doa pamuji. Ingkang kaping sekawan inggih menika atur pasrah wayang tokoh Antasena. Lan ingkang kaping pungkasan inggih menika pagelaran wayang kulit utawa Ringgit Watucal kanthi irah-irahan Antasena Krama. Tumawaking adicara ingkang angka pisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika kita buka kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waosan menika adicara saged lumampah kanthi rancak winantuing karahayon. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika sambutan saking Bapak Kepala Dusun inggih menika kagem Bapak Juwanto wekdal saha papan kula sumanggaken. Nyuwun agunging pangeksambi awit Bapak Lurah menika dereng rawuh wonten ing papan menika. Kita lajengaken rumiyin wonten ing adicara ingkang salajengipun inggih menika doa pamuji dumateng Bapak Mudin, Bapak Basri ingkang sampun tinenggah wekdal kula sumanggaaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzubillah, bismillah, alhamdulillah wa ala rasulillah amma ba'du. Tak derengipun kita maos doa langkung rumiyin kanthi nyuwun berkah waosan kitab suci Al-Qur'an inggih waosan Suratul Fatihah minangka kangge purnan kula si sutres wanto anggenipun gelar ringgit purwa ing wekdal dalu punika mugi-mugi tansah pinaringan gangsar lancar sejahtera pinaringan kelarisan sedayanipun. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbi firli wali walidaya wali jamil muslimin wal muslimati amin. Patikah ingkang salajengipun kahadiaken dhateng temanten sekalian, mugi-mugi anggenipun jejodohan rinasih kalian Eri Setiono menika pinaringon jodoh minangka kangge saklami-laminipun dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Sayyidin lil ahwalin wal akhirin wassallim wa radhiyallahu kabarakta wa ta'an kulli sahabati ala rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan dakhirin hamdan sakhirin hamdan na'imin hamdan yu'afini amma yuhibbu majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalika wa ijika wa adimil sultanik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'ina walina wal afat wa tuhtilana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'il sayiat wa tarfa'una biha idaka ala darajat wa tubaliguna aqsangayat fil khairati fil hayati wa fatal mamat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil khulubi wahdawaiha wa afiati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa tiyaiha wa ala alihi wa salim. Allahumma ya hafitu ya wakhilu ya nadiru ya Allah. Allahumma innana as'aluka alfa kuatin alfa barakatin alfa rizkin alfa salamatin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma yassir lana umuruna ma'arohati li kulubina wa abdanina salamati afiatan fi dini wa dunya kulna sakiban fi safarina kalifatan fi ahlina bi rahmati khaya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi firli wali walidaya wali jamil muslimin wal muslimati. Amin. Semanten berkah waosan doa ingkang kula waos mbok bilih wonten kelepatan, mugi-mugi Gusti Allah taala kersa paring pangapunten. Mugi-mugi berkah waosan doa menika saged andayani dayeng katentremanipun dumateng sedaya warga masyarakat, andayani dumateng kesejahteranaanipun dhateng sedaya para kadang punan kula si sutris wanto angenipun gelar ringgit pura
sedalu natas menika mugi-mugi panjenengan sedaya tansah pinaringan kelarisan sedayanipun. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dal kula aturaken kadang kula pranata adiwicara. Amin, amin ya robbal alamin. Matur sembah nuwun awit sampun dipun pimpin dedonga dumateng Bapak kaum inggih menika Bapak Basri. Dumapak wonten adicara ing saklajengipun inggih menika sambutan saking kepala dusun dumateng Bapak Kadus Juwanto papan panggonan kula sumanggaaken. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugungan sawasih nugrahanipun Pangeran Mugitan satu mantuk kajiwa kasalira ing panjenengan sami. Rinengga saking kahormatan ingkang kula hormati, ingkang kula dereki, menggah punapa ingkang dados nuninjih fatwah-fatwahipun para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh kasepuhan. Ingkang satu kula bektosi yekta sing tepa ing kaweruh lebda ing pitutur. Ingkang kula hormati para bapak sarta ibu. Nuninjih ingkang wedal menika derek amirsani ringgit purwa sedalu natas ingkang dipun pandhekani dening anak kula nuninjih Sutriswanto ingkang dipun seneng kuyung dening para kadang karawitan saka 5. Fa insyaallah mugi-mugi wonten ing pawiyatan saka 5 beto berkah manfaat fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Mirunggan panjenenganipun Bapak Harsono dalah keluarga agung syukur-syukur kadang besan Sutrisno ingkang wedal menika ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mboten katalumpen dumateng grup karawitan saka 5 putra putri termasuk tasih remaja remaji ngoten nggih. Remaja remaji ingkang tansah kula dongaaken Pak Mas, kula dongaaken mugi-mugi panjenengan anggenipun gayuh punapa ingkang dados pangertosan panjenengan insyaallah mangke waget ginayuh punapa ingkang sampun panjenengan sedaya punika rengkuh ngantos wonten ing pawiyatan nggih menika karawitan saka 5 punika. Saderengipun kula matur wonten ngarsa panjenengan monggo sareng-sareng sami syukur dhateng Gusti ingkang murbeng dumadi kaler ing wedal dalu punika kula panjenengan dipun takdiraken kempal manunggal wonten menika panggenan. Awit saking nikmat saha rahmatipun Allah punika dalu punika kula panjenengan sedaya kaparingan kasugengan samudayanipun. Amin Allahumma amin.
Kaping kalipun sholawatullahi wassalamuhu mugi tansah katur kunjuk wonten ngersa junjungan kita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih awit dene kula panjenengan sedaya tasih nderekaken punapa ingkang dados perintah saha sunah dawuhipun. Wa insyaallah kula panjenengan sedaya benjing kaakoni dhateng umatipun Kanjeng Nabi ngantos benjing pikantuk syafaatul utma amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing mriki kula atas nami mewakili dusun Cemanggal. Kaping kalihipun ugi mewakili dhateng pemerintah Desa Munding. Yektosipun kados kula tansah matur agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng kadang-kadang sedaya kakung putri nuninjih ingkang mejih saking Ngayogyakarta Hadiningrat inggih menika wonten ing pawiyatan utawi karawitan saka 5 ngantos detik punika kaleres punika sampun ingkang kaping kalihipun. Kula tasih kemutan wedal rumiyin anak kula Sisu Triswanto punika anggenipun gelar wontenipun dalem punika ngantos detik punika alhamdulillah katingal sampun wonten peningkatanipun sae wontenipun bale ilmunipun utawi tata gelaripun. Mugi-mugi kanthi tata gelar ing sakmangke ingkang dipun sinengkuyung dening para kadang saka 5 punika estu ndadosaken bingahing manah terutami keluarga Bapak Harsono. Minggahipun dhateng sedaya warga masyarakat Dukuh Cemanggal umumipun dhateng para pamiyarsa samudayanipun. Ingkang kaping kalihipun ugi kula mewakili dhateng keluarga agung nuninjih Bapak Arsono utawi Bapak Sudar. Intinipun matur nuwun sanget saha nyuwun pambimbing panggulawentahipun para kadang. Sebab sedaya kala wau menawi boten mat sinamadan utawi gosok ginosok kalian kanca-kanca sadaya kemboten mungkin saged dados kados ngaten menika. Ngoten Mas nggih. Lah mila saking punika kanthi guyub rukun sayek saeka praya punika ndadosaken gemparipun saking sedaya termasuk budaya. Wontenipun budaya Jawi nuninjih ingkang dipun gelar ringgit purwa punika. Awis sedaya kala wau sampun kawengku wonten ing zaman rumiyin kados mekaten punika. Kados kula panjenengan sedaya punika waget nerusaken menggah sedaya ingkang dados perjuanganipun para waliwah saha ingkang sampun rinakit kados ngaten punika ngantos detik punika kula panjenengan sedaya wajib ngluhuraken utawi nguri-uri budaya ingkang sampun lumampah punika. Wondene ingkang salajengipun matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya grup karawitan saka 5 ingkang wedal punika waget nuhoni punapa ingkang dados panyengkuyungipun utawi niat kajatipun si anak kula si Sutrisno dalah Bapak Sono utawi Bapak Sudar. Pramila saking punika estu ngantos dumuginipun ing pungkasan ing mangke estu kula dongaaken panjenengan waget mangertosi punapa budaya asal usulipun. Ingkang terakhir kula wasiat dhateng para putra termasuk inggih menika grup karawitan saka 5. Mugi-mugi estu punapa ingkang panjenengan sedaya remeni utawi ingkang panjenengan sedaya harapaken punika estu mugi tansah dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ingkang pungkasanipun mugi-mugi panjenengan sedaya waget ngamalaken
Punapa ta ingkang dipun amalaken nulinjih nggih menika Tritunggal. Tritunggal cara Jawi nggih menika wonten sepindah nggih menika Jawa, kaping kalihipun Jawi, nomor 3 punika jiwa. Kula yakin wonten ing pawiyatan agung, wonten ing saka 5 punika ngantos kados ngaten punika. Lah mugi-mugi panjenengan waget ngamalaken saha ngartosaken punapa Tritunggal punika fa insyaallah punika ingkang sampun kecepeng dhateng panjenengan punikalah tujuan ingkang utami nggih menika namung werni Tritunggal punika. Ngoten Mas nggih. Mugi-mugi kanthi pawiyatan panjenengan langkung-langkung menika termasuk ibaratipun kembang punika nembe ajeng megar-megaripun. Dados mugi-mugi kemawon ngantos megaripun bunga punika waget anggondo arum dhateng negari Nuswantara. Ngantos punapa ingkang dados panjangkonipun termasuk guru-guru panjenengan sedaya punika waget jenengan tulodo ingkang ngantos dados nerusaken punapa ingkang dados piwulangipun dhateng para sang guru menika. Mekaten ingkang sepisan kula atas nami mewakili pemerintah Desa Munding intinipun matur nuwun ingkang tanpa upami dene Dimas Sutriswanto punika waget ndamer wajah ingkang sae inggih menika maliginipun wonten ing dusun Semanggal punika. Mugi-mugi waget kawentar ngantos dumugi ing Nuswantara. Amin Allahumma amin. Namung mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi wonten sekedhik wonten hikmahipun monggo sami-sami panjenengan sedaya ugemi utawi mantaliti kanthi permati fa insyaallah sedaya punika wonten hikmah saha faedahipun. Amin Allahumma amin. Katen peputane atur kula akhiri wa huwa musta'an ila tariqil jinani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawa jiwa Jawi Tritunggal ingkang saged dipun wastani menika. Tatas titis-titis lan mantes anggenipun Bapak kados matur kalian kula panjenengan sedaya. Bapak Ibu sedanten Bapak wonten adicara ingkang salajengipun inggih menika pasrah tinampi ringgit watucal ingkang badhe dipun tampi kalian Ki Sutriswanto Dahono Kobar menika kagem Bapak Wijanarka lan Bapak Harsono kasuwun minggah wonten ing pepanggungan. Sumangga.
sampun dipun tampi wujuding ringgit watu cal Raden Antasena ingkang badhe kababar cariyos Antasena krama dhateng Ki Kobar Sutriswanta. Sedanten Bapak Ibu, tamu undangan para kadang ingkang rawuh dinten menika. Semanten atur kula, mbok bilih wonten lepat lan klenta-klentu anggen kula. Dados pambiya wonten dalu menika kula nyuwun agunging pangeksami. Sugeng amirsani rahayu rahayu rahayu.